Nganti
langen besan sarengan kalian Pak Darsando. Ngoten kok arep linggo ning Buri aja yo ndak teko. Loh, lah niki apa lancar? Aja matur suwun. Matur suwun Tuhan panjenengan Pak Darsando. Sampun tasbih sukan tetebangan kalih gending wonten kenangan Tanta Pridi kalajengaken aku isih tresna. Weh, nah niki wau sadewa pokoke tak pipit, aku bisa tak pipit nggo menawa payu neh. Lho, pancen promosi ngono. Senajan to besane welek ning rada dipipit titik, muga-muga sok enek job tambah neh. Ngono ta? Nggih. Menawi kala wau sampun langen besan layup. Ngoten. Lah jenengan sing ngendang kula sing besane kados keblekong-blekong nggih. Matur suwun, Pak Darsando. Nggih, menika saking Pak Joni saking Malang. Nyuwunipun minta lagu dangdut Ku Pinta Maafmu. Wah, jiyan wis. Aduh, Ku Pinta Maafmu. Monggo panjenenganipun Mas Joni saking Malang. Menika nggih. Ya Allah. Nah iki mah pantesan. Aku mau menyanyi dangdut. Niki wau langen besan nggih. Langen besan niku sing kula tingali jogete niku sing pewenak niku sepindah Bapak Setu. Ingkang kok kalih jenengan Pak Joni. Pewenak pokoke. Nih, Ku Pinta Maafmu nggih. Ini kan duet nggih. Joget mawon. Lu joget mawon. Loh, Pak Joni, ini Ku Pinta Maafmu kadosnya dereng garap kok. Pokok duduk ya. Yo, sil, rene sil. Ya sil. Nggih. Ingkang kesan kondur, inggih sedaya kondur. Mugi-mugi dumugi dalemipun piyambak-piyambak menika boten wonten langan kalih sing sami kala dinebena beda. Nggih. Apa iki? Sisa-sisa kita. Belajar kalau Melayu nggih saged to ya. Kecuali nyopir. Monggo menika sampuripun. Monggo ingkang ngersakaken langen bersam menika sampuripun sinten kemawon. Mbak Nadine. Sinten mawon menika? Ingkang ayo Mbak Nadine. Piye kok disengkuyung kaya ngene. Lho kudu direngke. Bapak Naryo belajar spesial kaki Bapak Naryo. Tuh, mereka para bapak-bapak, mereka saged langen besan sarengan kalian nyudahan teh. Untuk kita wamel saat ini. Bapak Setu, Bunda Sami ini kok kalau wonten pundi? Mereka saged langen besan lho nggih. Pas juru korah-korah mawon aja mbane nak bori dhewe.
Enjing, monggo. Ya diregemne to yo. Monggo. Alah. Oh jenengan lho, Bapak Mulyoto monggo.